Duh, setia neng krat Gusti welas so Asmase margiyun roro asmara rangu
Demes, seragam dari api iman. Kaya MC ini ireng-ireng.
Oh,
Aduh Gusti Karwa diajeng pujian jasmoro karena pun kakang damar bulan ya. Keluargane Pak Narto wonten ing dalem kita rada sumuk ya Bu. Karo kepet-kepet noleh ketok gelange gedhi-gedhi, seneng aku. Batu-bat. Yo.
kiamat iku nek ngene iki batok bat. Hanya dong dawuh pa Maya winah yang asapi Steve.
lalayu sahabe. Saranane wong ngawula panglimbange Allah becik pranyata kake wala lalakon kang dadi si salah ing urip mahanani roti nemu temahan hanarimo pupus popos dineng takdir puluh-puluh hang lakoni kae lo'ah